Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Agus Kurniawan kanthi ira-irahan wengine tansaya wingit. Cariyos menika kapethik saking kalawarti panyebar semangat. Kados pundi lampahipun cariyos sugeng midhangetaken. Suarane lagu-lagu kang keprungu lamat-lamat kaya ngiris-iris atine Jarno. Lagu-lagu saka sound system sing diputer ing omahe Tantin kanggo lagi mahargya daupe temanten antarane Tantin lan Andi. Kado sing wis diwungkus rapi isih gumledak ing dhuwur meja. Jarno lungguh ing dipan karo kelop-kelop nyawang wungkusan kuwi. Mripate kumembeng eluh atine sigar dadi loro antarane budal nekani resepsi karo ngendani acara kang gawe remuk ing atine. Teko wae wa mesake Tantin, dheweke mesti ngarep-ngarep tekamu. Ngono kandhane kancane Tantin sing ngeterake undangan. Jarno kang ora ngira yen bakal nampa undangan kawin saka kekasihe kejot atine. Ambekane sesek, pikirane judeg. Jagat sing maune padang jinglang malih dadi peteng dedet. Yen ora cekelan cagak omah mbok menawa wae Jarno wis ambruk depani lemah. Ora usah isin, senajan tamu-tamu padha ngerti sesambunganmu karo Tantin. Kabeh uga padha wis weruh yen daupe Tantin karo Andi ngono kuwi dudu kekarepane bocah wadon kuwi, ning merga dijodohake wong tuane, ujare kancane mau. Jarno isih bangga meneng, lambene kaya katutup tembok kandel, ilate kaya dicor semen sehingga angel diobahake. Nganti kancane mulih, Jarno isih durung ngalih saka papan panggonane. Apa kang dirasakake wektu iku kaya diantem watu sak gerdu. Aja budal no, jaganen awakmu. Ning kono kowe mung bakal dadi tontonan. Kabeh warga kampung kene padha mangerteni sambunganmu karo Tantin. Yen kowe nekat nekani undangan, padha karo nuduhake yen kowe kasoran. Ature ibune Jarno sore mau. Kaya nalika nampani undangan, Jarno klekep ora ngomong babar pisan. Dheweke kaya wis ora bisa ngudar kekarepan, malah kanggo mikir wae uteke wis buntet. Wiwit biyen ibu lak wis ngelingake no, yen golek gandengan ki golek bocah wadon sing omahe adoh. Saora-orane tangga desa, kowe ora tangga sak RW nekat mbok gendak. Yen kaya ngene iki dudu mung kowe sing nandhang wirang, bapak lan ibumu uga melu kecipratan. Pituture ibune kuwi sethithik wae ora ana sing mlebu ing kupinge Jarno. Bocah kuwi nglowong ngempet priying ati sing tatune isih durung kober ditambani. Tanpa bisa dipenggak, wektu terus lumaku, geret rembulan karben gelem paring pepadang. Senajan ngerti wayahe wis ngancik wengi, nanging Jarno isih durung gelem pindah saka dhuwur dipan. Mripate sing wit mau kumembeng eluh saiki wis netesake banyu bening nelesi pipi kekarone. Kamare sing rupek sasat kaya neraka nyiksa lumantar wayangane Tantin sing mesem gawe klambi penganten. Suarane lagu-lagu sing keprungu saka kaduan terus ngumandang kaya ngece geguyu marang dheweke. Kanthi ambekan gedhe Jarno ngadeg saka lungguhe.
jaket sing sumampir ing tembok disaut banjur njangkahake sikil metu saka kamare. Kado isih gumledak ing dhuwur meja, mbuh lali mbuh pancen dilalekake. Sikile wis melangkah ninggalake omah, mlaku turut tegalan tanpa duweni tujuan. Pingine mung arep nglendani suarane lelagon sing ora leren-leren anggone ngece. Pingine mung arep ngilangake wewayangane Tantin sing tansah nyiksa batine. Wengine sansaya peteng nanging atine Jarno ngluwi petenging wengi. Mripate isih panggah mbrebes mili senadyan wis bola-bali tangan kekarone gonta-ganti anggone ngusapi. Bapak ibuku wis nampa lamaran, Mas. Aku dipaksa kawin karo Andi. Anggone ngomong Tantin karo mingsek-mingsek. Lah apa kowe ora matur yen duweni sesambungan katresnan karo aku? Pitakone Jarno. Wes, aku kematur yen ora gelem kawin karo Andi. Malah aku ngancam arep minggat saka ngomah yen lamaran kuwi ora dibatalake. Nanging wong tuaku saja ora kena dieluk kekarepane, Mas. Tangise Tantin sansaya dadi. Jarno kaya kentekan daya, ora bisa tumindak apa-apa kejaba mung ngadeg karo ngrungokake sambate kekasih. Tresnaku mung kanggo kowe, Mas. Aku mau kawin yen ora karo kowe. Pati uripku tak pasrahake. Gawanen aku lunga, gawanen aku minggat saka kene, Mas. Karo ngudarake gembolaning ati, Tantin ngekep awake Jarno. Banyu kang terus mbrebes metu saka mripate tumresep ing klambine bocah lanang kuwi. Sejatine Jarno kepengin banget nggawa mlayu Tantin lunga saado-adohe, nanging arep digawa lunga menyang endi lan duwite sapa sing arep dienggo sang lunga. Aja kok kanggo minggat lan nyukupi kebutuhane Tantin, arep tuku rokok wae dheweke isih nyuwun marang ibune. Dheweke dudu kok ora tresna karo Tantin, dheweke mung gojag-gajeg apa mengko bisa nyenangake bocah wadon kuwi. Apa maneh yen ndeleng kahanane sing tanpa gawean lan ora duweni keterampilan kang bisa dienggo sang urip. Lan saiki gantilaning ati kuwi kelakon direbut wong liya. Tresnane kelakon ambyar kaya banyune mata kang tumetes turut dalan. Jarno ora ngerti apa kang kudu ditindakake mengkone kanggo nemtokake arah lan tujuane laku. Saiki wae dheweke isih bingung. Kepingine mung mlaku terus lumaku karo ngedemake pikir, nambani tatune ati sing rasane banget perih. Iku wonge, ayo gendang ditututi. Pambengoke wong saka kaduan. Jarno ngendhekake jangkae karo nolehake sirah. Ing kaduan katon wong sak pirang-pirang padha mlayu-mlayu nyedak tanpa duweni rasa sujana tekane wong-wong mau dipapak. Wonten menapa kok sami keplayu? Pitakone Jarno sakwise wong-wong mau mandeg ing ngarepe. Tantin, mbok singitake ana ngendi? Ora oleh wangsulan, pawongan gedhe dhuwur sing ngadeg ing sangarepe Jarno malah ganti takon. Ora mung cukup takon nanging uga nyekel gulan klambine Jarno karo setengahe diangkat. Aku ora ngerti sing kok karepake. Geni dadi anakku akeh Tantin marang aku. Yen to kowe kabeh kepengin ketemu Tantin, mestine kan yo budal nekani resepsine. Jarno awe wangsulan. Alah, ora usah dadak main sandiwara. Tantin saiki lunga saka omah. Mestine kowe sing mlayukake. Ayo ngaku wae. Tantin minggat. Jarno setengah ora percaya karo pangrungone. Yo, kowe sing nggawa minggat. Ora, tenan. Aku ora weruh. Mbok disumpah aku wani. Wis mesesasi aku ora ketemu karo dheweke.
Durung nganti rampung anggone Jarno ngomong, raine wis dijotos sarosane karo pawongan gedhe dhuwur sing ana ngarepe. Jarno ndelosor ngambung lemah. Ora cukup semono, rumangsa isih durung marem ganti sikile pawongan kuwi sing tandang nendang sirahe Jarno. Tumindake pawongan gedhe dhuwur kuwi kaya korek sing disumetake ing tumpukane damen, mubalake geni ing dadane wong-wong sing kawit mau mung ngadeg jegegreg kaya antuk komando. Wong-wong kuwi padha andum gasaan aweh tendangan marang awake Jarno sakujur. Jarno sambat, bola-bali sambat, bola-bali nyuwun pitulungan, nanging suarane jotosan lan tendangan isih luwih banter katimbang pangrintihe Jarno. Jarno banjur bengok sarosane, nanging pangbongoke uga kandhek di ulu wengi kang saya wingit. Cotho.